Ini carane musik ya power metal. Waduh. Power metal ya. Ayo. Underground. Understatement. Nah iya. Ayo kelas ro androk. Androk iki keras banget. Iso marai keras kok. Ya mangga juangane bangsane awake dhewe aja nganti dilalekke. Direwangi tata bondo, tata nyawa, tata brana picis mung kepengin iso ngadeg di atas kaki kita sendiri. Jangan dibantu oleh orang lain dan bangsa lain. Ah iya. Nganti direwangi do tembak-tembakan perang adep-adepan. Mula jenenge kentreng. Wow. Mergo biyen dienggo tempat perang antaraning pejuang karo Londo. Weh, do perang ora nganggo bedil, nganggo pedang. Saka kaduan suarane kentreng. Terus jenenge Desa Kentreng. Weh. Ceritane ngono kuwi to, ceritane ngono kuwi. Iki mau selama kowe do nyanyi aku ngarang lho iki. Ayo golek-golek ora apa-apa, cekekel. Ah terus dilala kok kalah perang pedang ki Londone nggawa bedil, perjuangan ditembaki duwe. Melayu ngalor kabeh. Nang kono nyabrang kali kok akeh bawange. Ah iya. Terus jenenge Kali Bawang. Ah iya. Sekolah ditembaki duwe melayu ngidul terus anu reng. Heeh, Petruk ora ono. Karo melayu ngidul nang kono ketemu prajurit saka Batak. Oh, Jenenge Nainggolan. Suruh jaman jenenge Desa Nanggilan. Oh iya ya. Wah, kowe ya iso nyeritake pancen ya kuwi sejarahe ora tenan. Kowe terus tembake ngidul meneh. Duwe. Ana bedil sing ora muni. Oh. Karo wong Jawa dikon jenenge pusaka jenenge Sentuluk. Kuwi jenenge Desa Sentuluk Kulon Progo. Ana kono kok ana Sentuluk ngetan ki ana wong wedok lemu banget. Galake ra jamak-jamak kaya macan gembong. Wah. Jenenge Desa Gembongan. Oh iya. Ayo sejarahe dhewe-dhewe kaya tembaki meneh karo Londo. Duwe. Melayu ngetan meneh. Nang kono nang prapatan kuwi ketemu karo wong wedok. Wow. Wong wedok kuwi diampirke pejuang kuwi. Ngono ndelok teng omahku lho mawon. Ning wedok iki melayu aja pejuange ndelok Sidorayu dadi sedayu. Wira kok. Kok iso apik tenan kok iso cok. Kalau kandhane ngayal kok kowe. Tembake nek londo-londo ngetan meneh. Weh, heeh to. Kuwi sejarahe ana ya kok ngono sejarahe iso ngetan meneh. Terus nang kono kuwi oke gamping jenenge gamping. Ngetan meneh. Kok cepet banget ora ana peristiwane kok. Ngetan meneh. Heeh, dengan ngetan terus ya to. Ketemu prajurit saka ngendi jenenge kraton jenenge prajurit Wirabaraja. Perang nang perapatan kuwi jenenge Wirabrajan. Weh. Tembake saka wetan bali ngulon. Wah, pejuange do ngelak. Terus nang kono kuwi ana bakul wedang jenenge Pak Kadi. Oh. Takoni karo Pak pejuange Pak Kadi iki pira? Pak Kadi iki pira? Terus jenenge kampung Kadi pira? Oh. Eneng tenan kok. Eneng tenan kuwi. Tembake Londo pejuang kari 40. Nang ngono do mlumut jenenge 40-an. Tembake saka kidul. Waduh. Ngalor. Heeh. Ngalor nang kono dondelik nang sarean kekunci saka jero. Terus jenenge kuncen. Weh. Ngalor meneh ketemu prajurit saka Surabaya. Weh, Doleren bengi-bengi kok. Terus do pijet-pijetan. Prajurit Surabaya ki dipijeti karo prajurit saka Yojo. Nggon anu kelek niki kericak ngono. Wong Jawa Timur nek ngundang cak to, kericak jenenge kericak. Weh. Lha kok warna-warna ya, kericak ngalor. Ngidul, Ding. Ngidul apa ngalor? Aku bisa tak teluke. Oh, ngidul. Kidul kono kuwi ana wong bakul lemah murahe ra jamak-jamak tur lemahe subur mampu jenenge Siti Mulya. Lor tugu kae. Siti Mulya. Ngalor wong ngidul. Ngalor wae nek ngidul saru. Ngidul apa ngalor ngidul ming bakul kembang kok kono. Bakul kembang jenenge Sastra Wijaya wis ora usah takon.
bakul kembang anjir. Kuwi anu perjuangan di kuwi iki meng karang aku bareng. Ora usah dadi perjuangan mbangane ora ngomongke perjuangan, sing penting perjuangan ki ayo padha di lestarekake. Bener ngendikane Bung Karno. Kita gampang melawan penjajah yang berwujud manusia dari Belanda. Tapi sekarang kita musuh dengan bangsa sendiri. Mula ngati-ati bener Elisa mau radikalisme kudu diberantas ke bumi Indonesia. Ora pantes mapan ning bumi Indonesia. Pancen bener. Mula kabeh iki ora kok dadi kewajibane aparat keamanan tok. Ning Pak RT, Pak Duko, Pak RW, Pak Lurah kudu teliti nek ana ketoke kira-kira wong asing sing arep menetap ning kono diteliti tenan. Iki arep gawe rusak apa arep gawe tentrem? Ah iya. Pahame piye pahame? Ah aja wacane iso nampa tok, ning kudu diteliti. Nek ora kaya ngono kuwi radikalisme ora iso ilang saka bumi Indonesia. Mang iya apik tenan. Kowe iki iya iki turu ora ning ora. Engko nek ketoke matane mloro, matamu iki kira matamu iki ora. Karo kakane duneke mata-matane ora. Yen urip tuwa kuwi. Oh. Ada, mulane awake ra urung pati Bali to. Ane ndi ora Bali. Awake iki rung pati Bali kaya wingi eneh ngono lho, kok nek ndi ora Bali dengkulmu mlocot. Awak lu dolan ndase dolan ngono piye? Ya ora. Mlembung wetenge iki nek sesar ki lek impes angel. Oh, ora risaso aja sesar. Normal. Berusaha normal. Ora apa-apa ora usah. Anggere pesen karo tukange. Pesen karo tukange muni piye? Dinyangai lho Bu, ngono. Ya. Ndak bojomu muring-muring. Napane Pak sing dingenge? Tak takon. Kowe iki iya. Ben kanca-kanca men ra ngantuk. Lah do dibahas dhewe-dhewe. Kae wis gayeng kok sing ngethuk wis bahas karo sing ngenong. Susangang sasi mlaku edong. Gek ra digandeng sing lanang. Sing lanang le mlaku dhisik nek muni Pak ndani Pak. Wis mlaku dhewe isin aku. Wong lanang kurang ajar ngono. Kowe biyen piye? Oh, tak gandeng bojoku. Iso ora kuat ora tak bopong yo. Ah ya apik ngono kuwi bareng tak bopong ambruk kabeh. Oh ngabot to soalé. Ha iya. Dilem. Wah apa? Oh, saiki canggih, saiki ora nganggo diobras barang. Nganggo ming dilem. Oh, mula marine suwe. Kok kowe ngerti? Anakku sing terakhir kan sesar. Oh. Ta. Sing wedok kae dilem nganggo lem kertas. Atene ora kraket, mula krakete suwe. Oh iya. Mula ngati nggo bah seru ya ora kena, nggo bengok seru ya ora kena, kudu ngati-ati temenanan. Iya. Anggere bengi iki mangkat sesuk bengi takon prei. Sesuk bengi takon prei, bengi bajute takon mangkat. Ngono kuwi dadi ora diterforsir. Man istirahat nang omah. Ha iya. Sesuk nek ngancik 7 sasi cuti. Oh iya. Cuti menunggu kelahiran. Ya karo kanca-kanca ben iso nglumpukke dhuwit dienggo nyumbang. Nah iya. Iya, ya piye kan. Kira-kira karang strategine ngono kuwi. Iki kok ketoke bulan iki ra iso ngangsul to Mas. Yo do meteng yo. Ben engko disumbang kanca-kanca lah ngenteni sangang sasi mah. Ya wis kangsen apa jenenge awas suara kangsene ngono kuwi. Mesti mandeg dalan. Ya. Ayo nang yo suwanane bapak kae Ndara Kresna karo Ndara Janaka wis rawuh arep ngrembug apa iki kok nganti Petro barang dadi korban. Ha iya. Kudu ditanjihke mergo nek nganti ora tanjihke dhewe kelangan sedulur. Ha iya. Petro maskot Ndara Janaka. Iya, Kakang Semar kuwi ngemrapto ning Karangkadempel. Enten apa, Den? Kok sampean rawuh enten
ature anakmu si Bagong nggone mbok duta menyang negara Ngamarta ya ki bakal mboyongi marang para Pandhawa. Ah, nggih. Panjenengan anakku lho Bagong wis crita akeh-akeh. Babakan anggenipun Petruk pasulayan kali Ndara Baladewa nglabuhi sampeyan. Wekasan Petruk kendhang kapracundhang kontal kaprapal. Duka tasih urip napa sampun pejah kula piyambak mboten mangertos. Kakang Semar, mestine Kakang Semar ora bakal kekilapan yen to satemene ingkang mboyong pustaka Jamus Klimasada kuwi dudu nata Ndarawati. Mangke riyen ning blegere sinuwun Kresna. Mula sampeyan ora usah dadak selak, sampeyan ora usah dadak kanthi pawadan Ndara Janaka. Semar niku napa sing dumadi katon wonten ing netra nggih niku sing kula percaya. Monggo Bagong ngendikake utawa atur kali kula nek sing nggawa pustaka Jamus Klimasada sampeyan. Mula sampeyan ajeng selak kaya ngapa niki dadi pedamelan sampeyan balekake pustaka Jamus Klimasada kalih goleki teng pundi dununge anak kula Petruk. Nek Petruk tesih urip, syukur mangayu bagyane. Nek Petruk pun pejah, kula njaluk kuandhane mang bekta teng Karang Kadempel. Ajeng kula rukti sak tataning panembahing Petruk Ndara Kresna. Matangening kalanggiwan klan andan moncar tinon ler kakonang sansara tetan padhang kasoran pacaring purnaming kekono dasare mangsa katiga jagat paisane upada wayah para jagat. Ya Kakang Semar, tak selak ana tanpa guna jer kuwi kewajibaning Nata Ndarawati. Yen pancen iki kabeh mbok pasrahke marang Kresna, aku ingkang bakal ngupaya menyang didunungi pustaka Jamus Jimat Klimasada. Sartane arep ngangin-angin kabar menyang didunungi Petruk. Apa wis tekaning pati apa isih urip? Mengko aku bakal paring ngabar kelawan Kakang Nayataka. Matur nuwun, Den, matur nuwun. Dene sampeyan tanggung jawab perkara lelakon niki. Sampeyan ampun kuwatir kula kanteni anak kula nala galing-galing Bagong manginggal budal saking Karang Kadempel ngupaya pustaka Jamus Klimasada. Arjuna kula nun paring adhawu. Ora usah dadak mesgul ati mayuk, digoleki kanthi lega-legawaning ati. Muga-muga Jawata paring pituduh menyang diduning pustaka Jamus menyang Jimat Klimasada. Monggo Kakang Prabu kula dherekaken Kakang Semar aku nyuwun pamit. Nggih, mugi-mugi lebda ing karya Ndara sembah kula. Kresna sinayang manglung mintonaken gegek saduli tomel kok kaya ora sak mempere nek aku terus utusan Nata Ndarawati karo Ndara Janaka ngupaya pustaka Jamus Klimasada. Ndak dikira wong tuwa omong enak-enak lungguhan sira tumpang kendangan dengkul. Den, ampun kuwatir kula ngawat-awati tindak sampeyan saking katebian Ndara Kresna, Ndara Janaka.
tata gati sraya Indriyaksa sara maruta pawana bana margana samirana lan warayang pate wonten dawuh sinuwun wiwit budhal saka negara ing awu-awu langit Ratu Gustimu aku Prabu Dewaningrat ing pangajap sumusul kawan bapa Penemban Dewa Kahana ing nalika semana ninggal praja ing awu-awu langit sago bakal nglulusake panjang kaku nggonku dadi ratu ning negara Ngamarta. Nanging nganti tekan dina iki lha kok dadi ora ana kabar kawusanane. Tumuli sira tak kandhi nyabrang segara prapteng tanah Jawa. Lah banjur bakal menyang nggone awake dhewe ngupaya menyang dununging bapa Penemban Dewa Kahana ingkang sago gawe ringking para Pandhawa. Sinuwun saenipun sampun ngantos kesesa. Ingkang Rama Begawan Dewa Kahana menika pandhita ingkang limpat, pandhita ingkang wasis waskidang ngesti. Mbok menawi kangungingani bilih kula lan paduka Gusti kula ingkang sinuwun mapan wonten gising samudra menika sinuwun. Pandhita kang kinarya wangsit pindha kumbang hangajape madu angiseping madu sarining tawang bapa Penemban Dewa Kahana boten saged dipun raosi dene nembe kemawon kula raosi kalian Patih Dewa Yaksa paduka sampun wartedak merpeki papan panggenanipun ingkang putra pun Dewaningrat anak Prabu eneng ngopo lah kok nganti keroyo-royo nyabrang segara apa iki sira anak Prabu ngupaya pun bapa inggih Penemban krana sareng kula ampah-ampah parandene sak mangke mboten saged andhuwa dhateng pepinginane ngraos sing entan bangkit pinambeng anggen kula kepengin dados narendra wonten negari Ngamarta sak mangke kula badhe mriksa Penemban panjenengan sampun sagah ngupaya keringkianipun para Pandhawa sak mangke kula nyuwun priksa lajeng keringkianipun Pandhawa menika mapan wonten pundi mara gage midhangetna ya nggir iki pusaka wujud layang driwang putih mulus putih iki ingkang winastan pustaka Jamus Nyang Jimat Lima Sada nggonku ngimpi-impi kepengin rebut pustaka iki nganti wis sawetara suwe mapan ana ing praja Ngamarta tumuli aku entuk srana Membanata Ndarawati ingkang tuhu kuwi dadi pengayomaning para Pandhawa. Wekasan Pandhawa ora padha cubriya kelawan aku. Pustaka Jamus Klima Sada diparingake marang aku lan saiki wis ndak asta ning astaning Begawan Dewa Kahana kula Dewaningrat wonten dawuh. Ngerti ya nggir. Pustaka Jamus Klima Sada kuwi panguripaning para Pandhawa. Yen Pandhawa koncatan pustaka Jamus Lima Sada kuwi upama kowe bakal mateni Pandhawa 5 angel mijet wae ngranti suwe banyu sinaring Pandhawa ora bakal bisa nglawat Dewaningrat waduh ngaturaken panuwun ingkang tanpa nyatananing kalangkuan adlar pandan Monsartina nerga konang sumsara tetan padang kasoran pacaring purnameng gegono dasare mangsa katiga aton sumringah pasuryaning anak Prabu krana sampun gumana musik wonten paningalipun ingkang putra pun Dewaningrat anggen kula badhe kelampan lenggah dampar Prabu negari Ngamarta sirmu piye nggih mboten wonten ingkang kula ajab kejawi amung saged mbondo Pandhawa gangsal lah banjur keparemu dinten menika badhe kula ampyak negari Ngamarta sira ora nggawa wadyabala sak wutuhe najan kula mboten wadyabala sak petahipun nanging Bapak Penemban sampun saged mbeta pusakanipun para Pandhawa Pandhawa tentu sirna saking tanganipun ingkang putra pun Dewaningrat Penemban
Watwara Sang Arjuna Esmunya kang kamanungsan kasrepan tingkahe mungsuh. Lho sapa iki? Ana satriya baguse uleng-ulengan kaya ngene. Mongko saka panasaku aku ning negaraku ki wis bagus-bagusing para ratu, para Nalendra. Lah kok tekan kene malah ana satriya baguse ora jamak sapa? Raden Janaka. Kowe sapa Nalendra Muda? Nalendra ngawu langit Prabu Dewaning Rat. Prabu Dewaning Rat yo mlonjong botol kang dadi tindakmu ana ing laladan negara Ngamarta. Sediamu apa? Mung kepengin ketemu karo para Pandhawa. Raden, Pandhawa wis ora bakal suwe ana uripa ning alam padang. Pandhawa bakal tekaning pati sabab penemban dewa kauna wong tuaku bapa guruku wis kelakon ndusta pustaka Jamus Myang Jimat Kimasada. Mula Pandhawa bakal tak tingkesi mbaka siji. Tak pateni aku lenggah dampar ke Prabu Negara ing Ngamarta, Raden. Arus maning jajalan wong tangga ya kowe Dewaning Rat. Ayo ndi kang aran Dewa Kahana ora mbalekke pustaka Jamus Kimasada tak tugel janggane. Lho. Lah kok dadi kowe sajake murina karo Dewaning Rat? Lek mripatmu gatena gobokmu. Satruing Madukara Raden Janaka aku panahing papangenenging Pandhawa Dewaning Rat. Walah dalah. Sing edanemone macan apa abamu? Malah babar pisan tak ibarati aku ngethok wit sing gedhe ora tak jujuk deleke ning tak pipri pang-pange. Kowe dhisik tak bondo mung kari dulur-dulurmu. Mara jajalan legane atiku. Gluduk mangampak-ampak lebur kasaputing angin. Lah kok dadi anakku Dewaning Rat bondo yuda karo sapa? Penemban. Kula sampun pinanggih panengahing Pandhawa Raden Janaka.
menapa ing paduka ndikaken sedaya kala wau boten wonten nyatanipun. Lho, lah kok dadi ngono? Nyatanipun Janaka koncatan pustaka Jamus Limasada tasih digdaya. Sekti kalintang jayaning perang. Nembe sekedhap kemawon kula sampun dipun ajar dening pun Janaka minggira amanane pusaka. Raden Janaka iki sapa? Begawan Dewa Kawana sing idra pustaka Jamus Limasada dasar kepara nyata. Ora mbok baleke tak cangking siramu damu dadi kandha kowe. Ayo amuk. Arjuna wonten dawuh. Tiba saka Dirgantara Koko Prabu piye? Kula sampun manggihaken ingkang Idra Pustaka Jamus Limasada. Lho, wis sampun sapa? Pandhita saking awu-awu langit peparab Begawan Dewa Kawana miwah atmajanipun Prabu Dewaningrat. Lah kok siap ora mbudidaya ngrebut? Kula dipun getak kontal kendang kamracundang. Dawah wonten ngajianipun Paduka Kanjeng Koko Prabu menika Koko Prabu lah dalah ora pati duga mono. Janaka wonten dawuh. Gong Bagong. Sampak menyuruh ki saka loro, Gong. Paksa konangan. Lumangsane aku ki ora tengen apa piye? Dodok dlang, ngono, dodok dlang, ngono. Merem yo merem. Ning nganggo tata krama. Merem mau tata krama ki cara ngendi? Konangan. Wis ayem e. Ora lemu ngerti ki saka kanca apa? Krungu dhewe. Cah tengene ning nong lho. Padhake ora. Arjuna wonten dawuh. Golek jago monggo kula aturaken nuwun. Pangangaruna kadinetrane nganggo rapuh kini dungane engkong lir kanikara saketer pepetoke ngayam wono kocap kacarita nalika semanten mangsuli kandha ing ajeng carita ingkang sekawit nenggih Kira Petruk ingkang kenging Kyai Nenggala Kindang Kapracundang Kuntal Kaprabal kacarita ing sakmangke dawuhing Kira Petruk wonten satengahing wana nek dipikir-pikir ya ora ketemu ngakal. Nek kena Nenggala wis jam 3:30 mau kok tiba 3:30. Saking suwene ya ngliwati pirang-pirang pulo. Nek wis ora apa-apa nang jeneng ya wah ya iki piye kok. Oh dadi ning alas kok ana wong dodol soto ya. Oh ambune kok breng-brengan tekan kene. Nah enak.
Bilani bapak nganti malah ketuyung-tuyung uripku tekan tengah ngalas kene. Wah, jan mir. Gong kowe sida omong bojoku nek aku ora mulih 3 dina kon nyameti tekan 1000. Lah sing dislameti sing meger-meger e, Wer. Sing dislameti sapa, Gong? Kowe matur karo bapak nek aku ijek urip. Ning kowe ya ora ngerti nek aku ijek urip ya, Wer. Aku janji kaya ngene kanan kowe ki arep kepiye lor kidul wetan kulon ya ora weruh kiblat. Gek rungkute ra jamak-jamak kaya nek ning aswe aku iso urip. Babat entuk apa tak blek tak pangan. Ning ora ngerti kiblat. Nek mungsuh kewan galak wae iso mlayu iso endo. Nek mungsuh demit terus dicucuk mbon-mbon aku. Wah, wis urip kok kaya ngene iki. Kowe nek ora nulungi aku bangeten, Pak. Kowe bangeten. Andel ora. Bangsa lembut kira iso dirasani kok. Lagi tak rasani cucuk mbumbun aku. Krembya. Ora pangling mesti gendruwo iki. Petro, lah ngandel lho. Setan ngerti jenenge wong. Kowe sapa? Wah, dalah. Wah, iya. Petro, kowe ora tepung karo aku. Kok sajake tambuh karo awakku kowe. Lah wong tuntut ngerti kok sampean sinten, sampean tunggu wit pundi? Sing tunggu kertek pundi kula tak takon. Aku dudu demit, aku dudu bangsaning jin. Lah bangsane napa? Saiki aku bangsaning dewa, yen biyen pancen bangsaning jin. Bangsaning jin? Iya. Kowe tau urip karo aku pirang-pirang atus abad kepungkur Petruk nalika kowe durung dipek karo Semar. Kowe durung digawa karo Semar, kowe mbiyen urip karo aku, kowe mbiyen rupane bagus. Ning mergo kowe ngecu begal ngampak maling sing mbok begal Semar, kowe dituduti awakmu nganti wujud kaya ngono. Petruk, aku Jim Solontoro, Gandarwa Maya, ya Gandarwa Raja Bali. Wah, bapak to sampean? Iya. Wah, ya wis pirang-pirang abad ora ketemu ya mula ora aneh nek kula lali. Iya, Petruk. Nggih, wilujeng, Pak. Iya. Saniki ngasta teng pundi? Aku saiki dadi dewa Petruk. Wah, malah sampean mulya dadi dewa. Kula mang dawuh melu Semar seprene malah kere terus kaya ngenten iki ra mundak-mundak. Iya, Petruk, ning pancen kodratmu pancen ngono. Nggih. Kok mrepeki kula? Kowe susah. Lah nggih waya dipisah karo kulawarga. Ya aja susah. Kanthi cara mengkene kowe ingkang bakal bisa ngene kepadang tumraping bendaramu Pandhawa. Lan kelakon penjangane Semar ya saka kowe. Napa nggih? Iya. Carane jero ngalas kaya ana sendang jenenge Sendang Malih Warna. Nyemplunga sendang aja wujud Petruk, mengko kowe dadi sarana padhang kahanan negara ing amarga kok malah malik wong tuwa. Mas tuwa wae. Ana malah do kepencut malah pokokan masalah. Ya wis tuwa wae ngono nggih. Nganggo jeneng sapa? Demang Wangun nggih, Pak. Wangun. Demang Cakrawangsa. Demang Cakrawangsa nggih. Aja lunga-lunga nang kene wae. Delongkas pepundhenmu do tekan kene njaluk tulung karo kowe tulungono. Kuwi dadi pancatan wong bali karo bapakmu Semar. Lan iso gawe padhang pepundhenmu Pandhawa. Oh.
nindakaken dewe ramanira kang kumitirane ngasta kok ora bu piye kok kendel Arjuna wonten dawuh iki lho ana wujuding pawongan wis keladuk yuswa mengko tak sawang kok sumunar cahyane kekuwunge nganti belah ana ing antariksa iki ora wong baen-baen napa niku wong-wong alasan kok mboten tak digakan niku wong alasan kusik nala garing tak takonane nggih kowe sapa menawi panjenengan dangu kalian kula nami kula Demang Cakrawangsa nggih panjenengan sinten Prabu Kresna wis ngerti karo aku sampun pangestunipun kula menika kok sampeyan nadyan skor bal-balan ki mawon kula saged berdhek rada apik iki Gong nek wilan delok baban skore berdhek iki wae Gong heeh wonten wigatos menapa panjenengan merpeki dhateng kula Cakrawangsa wonten timbalan aku kuwi bingung sababipun merga aku kuwi duwe mungsuh ampuhe kegila-gila jenenge Dewa Kauna sing nyolong pustaka Jamus Hyang Jimat Klimasada nek aku njaluk tulung karo kowe sagu ora lah nek panjenengan ngersakaken kula tulungi kula ya sagu tenan sagah nek kowe sagu pustaka Jamus Klimasada rebutan yang perlu Dewa Kauna pancen ana sampun pikantuk idi palilah paduka Gusti kula wis tak keparengake nyuwun pamit kula aturi mriksani tandang kula sinuwun Kahana pinter njara langit ora menang karo aku lembuta ngungkuli banyu ora luwih lembut tinimbang aku kowe nyidra pustaka Jamus Klimasada sarana culika aku ngrebut ya salana culika anak Prabu kok lenggah neng kene Premban kula niku ngantos bingung Rama pendak-pendak kula majeng mangsa Pandhawa kawon kula mundur nyuwun pambiyanipun Bawa Premban majeng malih kawon malih mundur malih nyuwun biyantu kula menika ngantos namung wirawiri kaya ratu bodho lunga-lunga kula nyuwun sewu nek pusaka kula betane parang boten ya tampan ana gawanen ayah kowe muni pendhita pinter kalah pinter karo aku iki srayaning Pandhawa pusaka rebutan ayo pusaka rebutan legane tuku ngarepe dhewe Narpa Kresna kandul sanyakroning mring Sang Resi Jahnawi Suta sampun sinuwun lho kok wis piye pusaka tak tampa pendhitane dipateni sisan nulung iki aja ketanggungan aja mung separo-separo nulungi ya sakabehe paten ana sisan nyuwun pamit tambahe pangestu kowe wong elek wis elek rupamu elek pakartimu isih lekoh gedhoamu kowe pendhita wani tumindak citra mboyong pustaka Jamus Klimasada
Kowe ayo balekne, kowe sing kudu sumingkir ora apa balek tak ajar kowe sing tak ajar. Sapa iki gawe kaget mak telepet kaya telek iki sapa ana wong kok suarane atose ra jamak-jamak gek bentuke kaya bajai bajuri dengkulmu mlocot to syukur tole kowe isih urip tole sapa kowe aja ngaku aku ora rumangsa tepung karo kowe lek wong liya ora ngerti nek bapakmu ngerti syukur Petro kowe isih urip cah bagus Semar kaya titis ora titis piye Petro pustaka Jamus Lima Sada pun matur Sinuwun Ndrawati pun kundur Pak syukur ning Sinuwun Ndrawati tenan to estu nek niku lah terus ming sing nyolong pusaka ngamuk Pak namine Dewa Kaana karo Dewa Ningrat sapa Dewa Kaana wah aku mungsuhe Pak wah kaya mitiran mutar kowe ra iso ngendhangi gedabek sama iki sapa sapa piye kowe arep lali araku kok sapa kowe Dewa Kaana dengkulmu mlocot gulung dening Kyai Semar Sang Begawan Dewa Kaana datang saged obah nalika semanten oyahna ya Baskara titi mangsane wis nekani ilang sipating Dewa Kaana nenggih Pandya Betari Durga nek ora tak enek iki tuman wae anggepe kaya isih ayo apa ora apa jenenge semarate ya dikulo sampean ae lho niki sandangan kula ucul kabeh ben ucul yo men panjen sing tak ajab kuwi ayo dugake jare kula mratra ya men mratra ya meneng wae kowe anggere meneng lek ngomong to Mbak ngawur banget iki yo nekat tenan lho ngandel ora wis yaene kaya isih kaya ngono mati aku Bapak apa ora curiga karo aku ora kowe iki sok ngawur aku leno terus sok dekem ngono wegah wis wae mesake Betari Durga ya ben kok tugel gawite Pak men gawitku dhewe arep apa tobat
Kakang Semar kula sampun tobat Kakang. Kamu kapan? Tobat. Ayo bali. Inggih. Wadya balamu jak bali. Inggih ngestaken dawuh. Baju barat tumindak elek ning desa Ngargosari kene mungsuhe Semar. Ngestaken dawuh. Ayo mulih. Inggih. Aduh. Kowe nekat Pak. Tak dobeli lengen. Kanjeng Ibu sampun wujud kados ngaten. Dewa Srani liya dina ya ngger cabagus mangane diamuk karo Kakang Semar kowe malah kewirangan balise Dewa. Sopo Jaramaya, ha? Wah, arep ngopo njaluk daging stampel getih setetes yo tampanono. Arsa madangi jagat Tuk mungu-mungu paneng sapucaking wukir marbak bangsu sumirat keneng soroting surya mega lan gunung wiwit purwa madya usana pun paripurna sedaya manggih wilujeng boten manggalang setunggal menapa monggo sami ngucap syukur resanipun Gusti muga-mugi menapa ing dipun jangka dening pepundhen mriki saged kasembatan kula sak rombongan tak nglajengaken lampah nggenipun nguri-uri kabudaya mugi-mugi pinaring ngono waras lancar niring sambikala ya Semar purnaning gati sura sudra jan kang reksa brasta tekaping kula Darmastuti rahayu samya makarya rahayu samya pinanggih Ndara